Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Nah, ini kondisi sawah yang di bawah saya, bos. Nah, ini ada di Pak Kanak, bos. Itu lihat Pak Kanak itu lagi apa, bos. Nah, yang di bawah sana itu. Di bawah itu ada Omid beserta istrinya yang lagi mupuk, bos. Ini saja kok ceruak cerek. Takon isik. Peh, ini dalan banyu apa dalan welut ta, Pak? Banyu. Peh. Dalan banyu lewat kene iki. Karo biar tak tandur suket to. Woi, yo kita tanduri suket kuwi. Iya. Ya wis multifungsi. Mate ora tandur. Kapan pada menandur suket kok yo sok tanduri? Ini. Kira kok sawah iki yo? Iya. Kayak ngene sapi ae. Lah iya kok yo terus ngingoni sapi ro. Beh, Paker dene sapi ae. lanang wedok ta sapi niki? Lanang kabeh. Lanang kabeh? Ngededi yo. Nyapa orang wedok? Tegene wedok ya. Berarti anu, apa jenenge? Tirah batine ngono kae carane. Iya. Aku usir tuku ngono ya golek lanang ngono ae. Iki sir kurung arep iki lho. Ora-ora dijin namane sapi kadung digobrak. Kok ngendi? SP ya. Terpaksa ya. Irung dia suket. Suket endi ada tapi iki yo pas nggone anyuk. Nah, iya. Seru sing kene ya. Jeru ya. Urung nyetok ulute blas. Mbok nek men kang serono yo nek nyemplung mati digrayahi welut. Lah iki Pak Kanak iki rada wedi to bos sapi welut. Iki wong sitoke kelemahane mek sitok ya welut. Lek liyane ya ora wedi. Alah, Makane cege nyemplung ae. cek nyemplung. Karena wedi ame welut. Tapi ajane lek welute arep sampean mangan. Ora pernah. Ya ora wani mangan ya. Ya wani. Lah aku ki ya. Lek welut maksudnya sing rada wani nyekel, cuman kan wedi dawa lunyune kae to. Iya. Ya lek kaya ula memang aku ya wedi ambi gila. Tapi lek welut ijen. Ya tapi ula ora wedi sampean. Ya. Lah bedane apa? Ulo kan ora halus, Lah, bisa kasar. oh, alah sing kok anu karena haluse kuwi. Iya. Lah aku karena dawane kuwi. Kok nyekel welut rasane gasar ngono wis. Halah. Kuwi paculmu anyar, Pak? Hah? Paculmu. Nunggu suwe ngono. Ben nek bapake tak gawa kae semplak. Aku bedang-bedengin nang etarane nang ngene. Aku kok nganu apa jenenge nganu bedingan kula sing tak ngalusne masang mulsa iki nggih pacul kuwi penak to nggih ngelusi. Go ngerone digantunan enak. Iya ki ambis sing tak ngelusne lho Pak sing tak ngejeluk-jeluke lho. Iya. Kuwi kan cepet kuwi ya. Nah, Gitu gelok. jelas loh. Nek Iya. kantek wis ping piro atugel jelas. Mung gak ketu ngelas apa orang. Mambengi melu lomba gaple. Ora. Sopo sing anu lah ya? Mau juara siji ki sapa? Daeng sapa? Daeng. Mau Endro iki. Daeng ki pra Makassar anu kuwi ya. Oh, Apa iya, uduk kuwi ya iya. Oh, juara loro Risman kowe. Risman. Heeh. Wih. Lho sing juara siji kaya 2,5 juta. Juara loro berarti piro? Ya saya mesti luwe. Ya lumayan lah ngono. Sewengi. Wis pertandingan Agustusan. Endro lho, tapi mbah mau ngomong. Genggo bengi melu apa ora? Engko awan. Ora. Benan Jambe. Hah? Benan Jambe. Ora kok. Nek dukungane Bos Imam boleh aku melok.
Ora eneng iki. Soalnya kan nek bingung kan hadiahnya oke. Mbah iki apa iki dia? Bingung berarti kok duduk teko kono, Pak? Gitu. Heeh. Apa kan sih? Terus sar ngono. Iki to mari jebol ngene iki. Orang enek pacul neh. Sare wangi. Lah. Oh, sekop boleh bareng yo. Kopi angel ya wong lagi campur grinting kok, Bro. Kon dhuwur ngene ngono wae. Iya, nah stop iki. Niki kan tak duduk ini biar ini iki. Iya. Kan disuket ngene wis sesuai. Iya lagi mesti uripe iki. Mbok nek mati kagum ngono kuwi iki. Iya. Tak duduk iki tak jebol kene iki. Nek vakum yo ora buktine sing ning embung kono kae lho sing kiles-kiles sapi kae. Ngene pari jamel malah Iki yo kadang yo urip. malah urip ora umum malahan. Ngene iki grinting iki timbulan ngene. Wah. Apa? Nek pas ngene iki soalnya akeh wong ngeruk. Alah akeh lek iki cepet tok. Cuman ya rada abot. Iki modelnya kaya ning Kalimantan nih. Lemah to. Heeh. Ayo. Diri ora nyethuk ulute belas ngono maksudnya. Itu nang ngono iki. Nek kene siji lho. Lah enek tak gawa mulih tak ingu. Alah. Lah ngene bapakmu ya kan tinggi ingu to kae. Ini welut. Kas ning ngarep omah kae. Welut kae iki. Ya salah nek welut ning omah kan bapak kene nemu welut ki sak lengenku to dicemplung ning kono. Ketika ngene welut to danu kae. Iki apa ya iso nangkap karo masamu iki. Iya nek waktune wae. Tuh, ati kok jalan iki. Lah ya hene lho, jam 7 kok panase kaya ngene iki piye. Sawah ngalor langsung arep kupacul lali. Jen ayo aspal. Ki ku piye Pak arek so cilik iki kok. Kok pangeran-pangeran belas ndane iki. Lah iya lagi aduh lah aku arep mupuk ayo piye biar tak pupukne iki. Aku yo bongkeng tenan lek kuwi. Tenan iki. Sing dhuwur parek kok. Lah iya peh. Aku kira penak tapi lek menenge yo koyo ngono ndak. Iki ya malah iki. Mesti penting teles tok nggih mupuk ngono lho. Wis saya blas to iki wis nggonku barang. Kelempokku. Yo ngombe sik, Pak. Aduh. Yo ngombe-ngombe sik, Pak. Laren Wah, ya sing mupuk barang ya laren barang ngono lho Basku. iya, Pak. Ngono ki lho Pak Mit. Kaya Pak Aris kapan ya tak semantani gendang timba barang ngono ki lek bojone apa lan njaluk gendang kuwi nanti gendang ngono ki. Delok wayahe. Lah aku yo ora lek mbok wedok njaluk gendang aku yo omong ndak kuat aku yo ngono. Ayo. Bos sekali ini gini omit bos saya mupuk. Nah, iku masing dhuwur ngene Pak Kanak istirahat iki. Nah, ini. Pokoknya adem ayem pokoke bos, senajan panas, penting atine aja panas. Lah iki keunggulane lek ngene Pak Mit iki sajake kan nggone rada rawa, Bos. Dadine ya isih lumayan isih ijo, Bos. Itu ambis sing kaya nggonku ngene Pak Kanak sing dhuwur. Iya, ring sering bos, Bu. Oke, bosku, ki sik arep leren sik. Ngombe-ngombe dhisik.
delok Pak Kanak emang aja kok yo ngejak leren no isian. Wes lempoh ngene. Wis lempoi saat lanjut emang bos. Mungkin dia ngono ae saya videonya lanjut nah engko. Oke, selalu mengingatkan lagi kondisinya kita ya seperti ini bosku di warga transmigrasi yang ada di Papua Barat. Terakhir, selalu mengingatkan dimanapun kita berada, jaga kesehatan karena sehat itu mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Jangan lupa subscribe no bos.